Apa iki apa, Cak? Kok ngono nek kudu dikene bensin. Ah, gak percaya, gak percaya. Nang Amerika. Gak ngono nek. Amerika sedina sopo iki kok. Iki kena ngatasi bensin. Masih kan bensin lara gak duit gampang. Carane Ya apa? bensin. Aku gak percaya belas. Gak iso tuku. Gak iso tuku. Gak iso tuku. Kudu iki dikene bensin. Kudu ge bensin. Ya apa? Kipres ngono ta? Kipres. Peres. Pacek kanggo apa? Ah, darah tinggi, di blender lek pacek. Lek kudu iki kanggo ngatasi bensin. Kudu. Lah iya kudu lho ki. Peres. Diparek dipres ngono ta. Kanggo bensin. Kok lah iya ya apa iki gak ero, Cak? Ini lho, sepeda melak bensin entek. Bensin entek. Jajan gone kok dodol bensin. Iya. Sanding bayar bensin. Kudu gitu kok eno. Oh iya Cak kebiyen. Kok ngono ne. Tangkepe kudu nek diparek nek dipres nek digawe kaluma. Ya kudu iki rek kudu gitu kok eno. Nah lek wis gitu kok eno ya kudu ditumpaki. Kudu gitu, Pak. Lah. Ya kudu diseteter sih. Ya kudu nek eno. Lah kudu gitu kok eno. Ah kudu gitu kok ono. Mosok tak ngene, gak gitu kok eno, Dok. Iki jenenge Iya iya. Ya iya Cak Waji, bener. Serkalan mengopo. Bensin entek sanding pom kudu gitu kok no. Apa? Kudu gitu kok ono. Kudu ke starter. Starter. Lek mari starter ora Kudu ditumpaki. Engko lek mari ditumpaki nggo ndokor Kudu ki. mudhun. Nek kesuwen nggo ndokor Apa Cak? apa? Gak ngono nek udah masalah mana. Apa? Perainmu kaya Ndene. Gak ngono nek. balung panggang wong nem tek. saiki aku wis kadung semangat pasar sapi. Engko lek ana bojoku aja ngomong-ngomong gak. Yo, waranku ki yo cekadani. Tutup mulut. Lek masalah tutup mulut gampang. Iki sinyotin. Oh. Iya. Gak ngono wis tuwek kok iso. Ika. Aja ngomong. Walah krungu kupakku. Kuku, paku. Aja Ngomong ku wong. mangmula mbah ngrasakno Kali kanca. ya apa iku temenan ta. Nek suwe gak kepethuk iku Lah iya, kangen bar kepethuk. manasno ati. Mbah bagus Belarah ya. potongan wis kari mateke di pacar. Ya aja ngono ta. Iya. Ngebot rek. Ya iya aku ditobat ngono. Duwe sir-siran ku lho. Tapi yo mosok disisiran temenan. Gak masuk akal blas. Engko lek bojone teko ya di. Hah? Iya, pak Ya. sajane bojone paku ngono. Sik ayo. Ayo, Cik. Riko ngono doyan. Wah, iya. Gak patek, Mbah. Peno iku. Wis. Hah? Sok mangmula paku iku tambah suwe tambah embuh rasane. Oh. Ini nak sing iki Sapa? sing nunggu golore masjid iki. Sing nunggu lok kok lore masjid iki. Masjid iki. Mosok. Sok. Kok ngene? Iki jime abang-abang. Jin. Mbak, Kenal lo. kenal. Kenal. Basa apa? Basa apa? Yo saya iso bahasa Inggris. Hen. Kamu namanya siapa? Sing Jenengan asmane sinten? Waduh, masa Allah. Gelane aku. Eh. Au.
gak iso ngomong. Lho masyaallah sut. Apa Cak? Tumone merambet. Kuwi. Iya. Iya. Kuwi apike rek, rambut iki rek. Alah. Su. Apa Bane ayu, rambute ngombak mbako. Alise tanggal sepisan. Motone tanggal 15. Jenenge ayu ku sembung rasa. Ya apa? Wajah. Pantes aku niku. Apa? Apa? Ayo kandang. Iya. Apa? Saudeng. Wong bodohane ana wong wedok go embong cerongoan. Rungono kupingku lek dikandani wong wedok ku. Mas awakmu ya padha ae. Kandhane lho Mbak ngono. Wong dituturi situke. Lho, bulet ae padane tampar. Mau kok tampar iki. Wong Ketara. Ketara ngene gak tau Yo, dituturi ya ngene iku. Katun. Biasa temen. Ah, ya ngono katun. Wong kok ngono. Biasa temen. Enak lagi lok nang wet. Ya seneng kon delok wong wedok ngono. Kalau Rene, ndelok kesempatan. Heh? Wong rupane wis kaya gendhong ngono kok dakno. Kok ganteng ngono. Kok ganteng ngono. Aku ya seneng. Wong rupane kaya gendhong. Kurang ajar temen jane. Enak lek delok nang wedok, heh? Enak. Ora Kak, sepurane sing ate. ya Wong-wong iki ya tak kandhani ditakoni dhisik. Ya, Sampeyan iku ndek bojo kan ndek bojo ngono lho. Aja anger grucak-grucu. sakjane sampeyan ndek bojo ta? Sampeyan kan dhewe lali karo aku ta. Sopo sih? Aku lho bojone Cak Paku. Cawaji. Iya. Wong bojone kancane dhewe kok gak eruh. Ya Allah, rek. Paku sing deki ku ta? Tuk. Ngenyek iki, ngenyek. Ya gak kenyek. Jare Paku. Iku bojoku. Kok banget. Kan bojone Paku. Iya. Wadah. Kok gale banget tambah kiketno. Lapo. Iku biyen karepe wong tuwa. Anu aku lho oleh-oleh camat. Ya, Mbak. Lho gak ngandel. Peno lapo? Golek Cak Paku lapo? Aku lho ndelek Cak Paku pirang-pirang dino gak boleh. Kok ngono ning Betul. dene ro tagak Mang Paku. Ero ah. Lho, kok perapatan camatan Gak tau boleh. Lho. Tak doleki iki mang.
Sik tas teko kene. Lapo? Ya. Aja kondo lho. Lah apa sih aku gak tahu tukaran. Ngomong apa? Ngomong apa? Iya. Tunggu situ sapa? Arek dawar. Alah, aja atik obong-obong nyawakku. Aku gak ngobongi, Mbak. Aku gak tau padu. Nang lho rek lere nang ngene pertelon kecamatan lho rek. Ngedang len edul. Masih japa aku masih Iya. ndek. Lho aku gak tahu padu. Ya Allah. Obong-obongnya. Aku gak obong-obong, Mbak. Sak temene paku nang gone gendakane. Alah, gendaan sapa? Sapa sing ngarep? Lho ngenyek. Iya, melok ngulon. Pokoke Ya gak ngono, aku lho gak ero. Kalau dalan. Ngulon. Ngalah. Terus Moro mek kulon. arek sembahyang ning kono. Iya. Aja kondo lho. Golek sing marah aku karo Cawaji. Temen ta? Iya, Gak Mbak. enak Yo ya? ika. Sumpah. Sumpah. Ya Allah rek. Ketok ya awas Iya, ditenono. aku gak Ketok adu-adu. ya, ditenono. Heeh. Temen kok ada ketok ya. Wis dijak mulai. Iya. Nduh, lah yo. Saiki dilelesi ngono ah. Wong-wong kok leles ae. Ya. Wong-wong iki tambah adem. Kowe tak deleki cak Pak. Ya selama aja tukaran lho. Aja kebarane aku kan Cawaji ngomong. Cokondo. Ya penuh yo ngono. Tapi Ya, rumah tak tangga tukono, rek tak. tukaran biasa. Ya. Nek gak ngono kan nang jerene rumah tanggane. Saiki awak dhewe ngene gene ayo ditutup. Ayo ditutup deh. Aja sampe rame ya. Selamat, aku mau ngajak kondo, aku gimana teko main. Halah. Wes. Nduk kono diajeni kayak kopi susu, mangane rawon, soto, pecel, dicampur. Wes dicampur gak karu-karuan. Nanang iki Mas Ros meneng ae nang, ojo ngomong nang, temenan nang. Pokoke ojo ngomong, temen wis. Mangono wong wedok lihat kene ya. Kano, bujuki, kano. Gak cocok. Bujuki gak cocok. Wes gak ngiro lek gak konceng dodono gak ngiro. Apa? Wong sapa? Sapa? Wangi lah sapa kok? Ayo tekan ndi? Tekan ndi? Pringis, elek garangan. Wong-wong, ayo sampe gak boleh-boleh tekan ndi? Ngaku. Tekakon. Jaluk tak kremos ah. Padahal permen aja kan. Kan malah harus aku kelompok kok. Ayo Kak, dino gak boleh. Ayo Nandi. Gak mau kan nyambut gawe sih. Nyambut gawe apa? Lah kuli batu goblok. Alah, sampe no gendaan aja sih. Gendaan batomu kok lho ya. Ojo atek gak ngaku ya. Ngono kan itu ngomong gendaan kan lagi iwat imang ah. Teman sampe no lek gak ngaku ambek aku titenono. Bujui lah apa aku gendaan ah. Alah, gatek kerayu. Mulai batum. Alah gak. Apa aku kurang ayu, he? Ya ayo. Apa kurang seksi? Ah ya seksi. Nah iya kok aja gelek gendaan. Sing gendaan sapa sih? Alah, gak ngaku. Wis pira-pira dino gak boleh.
pirang-pirang dina gak boleh gak turu go omah. Ayo turu nandi. Alah, turu ke terminal ngono sih. Yo ya sembarang kok kono. Lek durung konangan ya ngono, mungkin njaluk tak tonjok ta. Heh? Tak tonjok temanku. Apa kita kemureng-mureng iki? Wong-wong jare digawe sembarangan. Lek gak seneng apa mestine, Cak? Sampeyan iki. Kemureng-mureng. Temen aku lek gak seneng sampeyan apa mestine aku sekanten bekas. Kanan sapa kok sok? Apa kandhani wong? Pasti. Mau aku kandhani. Wong goblok. Alah, jane sampeyan wis kondo. Sampean sing kok Kondo kanca sampean. Lek sampeyan nyang gendaan sampean nang gale kondo aku. Ayo. aku nek karo wedok jember-jember tambah gede. Alah, jember apa? 300 wis gak konmo. Alah, mbujuki. Mbujuki. Juwi apa sekali kok gak iso. Dikten ono po. Lek sampeyan gak ngaku ambil aku lho. Ya gak masalah. Zaman wis elek, tak belan-belani tak bogoti. Kok gak tau padu, zaman saiki tuwek-tuwek gendaan. Iki nang sapa? Temane gendaan. Lek gak seneng pekaten aku, Cak, aku tak ndelek liyane. Temen Saiki angel goblok. gak gampang. Kamu buatmu. Lek duwe-duwe gampang. Kata niku saiki surat RT, surat hansip, Iya batah. bata-bata. Mau sampai gendaan. Bapak. Saya ngopo alah. Kan rayu. Ngrayu ku sapa aja bojone kok gak ngrayu. Alah, aku gak getuko blas karo sampane gak getuko. Moh, gak serok gak sotil. Temen iki lho, blekok miber. Aku saiki gak elok gak kentir. Delok sampane iku jember kiwer-kiwer isan. Masih aku ya gak ebor gak ember. Apa? Ya seje wong ebor karo ember. Baru keso parian. Wong-wong sampai teman-teman ambil aku titenono. Titenono, anak sekali ngono. Aduh. Aduh. Enggak. Tak gak. Enggak.